Tuh teman-teman yang ambil kue sudah datang. Kak. Wong Markona kok di video lo ya. Ya. Waalaikumsalam. Lo kok langsing banget. Ayo Oslo, Oslo. Lo tau teko-teko iki ngerampok. Eh, lek ngurus lek ngerai sing abang-abang lho Markona. Lho sik ijo apa digoman bakwan. Bakwan ki wis pedes kaya lambene sing ngunduh. Lek lho, justru sing abang be tambah pedes, ge tambah dower, tambah gambleh. Sing gambleh ki yo sing awake cilik, awake gedhe ngene ki wis ora gambleh. Sik tak golekne kresek. Mati, mati ra urip. Eh ya carane to korone sing dipindah. Lho ya modar, Jo. Apa-apa gur karo apa? Neng kono Markona oke tak. Gak apa-apa. Eh, ketemu wir berem-berem jawar raya. Ketekan Markona mai monah rumahku rame ke pasar. Oh, pasar Jumat pindah rene iki. Ya, iki mau pindah rene iki mono bakok. Mbok. Tugas mbok iki lho. Ngoso ngilon lah, ngoso perlu hawu metek iki ambat. Monggo. Suaranya kayak manuhara bentong loh. Ini manuhara gak manuk-manukan. Orang, aku kan harus bumbu ditabrak. Orang, deh ya, peti pasang pasar cengkir mengalami. Eh, mi enak kan buat anti botol sih. Aku ada yang aneh lo. Saya kan gue kelem botol kalau mi. Drop kalau mi. Kan not drop dilapisi lakban, dilapisi double tip. Terus berberang pokok men. Eh, aku lagi enakan. Enggak dulu kursus bahasa Jawaan. Loh, Pak Dewi lu kok. Pak Dewi ora iso basa. Nggih, boten. Kalau aku iso nek ngono kuwi. Lah, damel. Angga bune damel iki lho bune. Monggo. Kok kasih dikarane iki sing ngene mak. Halo sing kasih iki lho monggo mak. Kowe sing ngene mak ben. Yo sing anu mi sing masak ne YouTube e. Iki sing kasih dimangan kae lho. Lah iya kuwi. Ya Allah merah merona kaya bibirmu Markona. Ya pas wis bibire sing metik. Lah iya merah merona delok Pak. Iki jane nek Pak undurin lomboke lho aku nek tak tinggal metu ngono kuwi. Eh wong malah melok metu nang sawah. Pada akhirnya memang Pak dia kok kerja kali. Pak dia udah kelem dia kali Pak. Ora tapi Bapak metu golek nek kandel Umi kok. Iki aku ngono ta yo. Mi aku gak tau ngono kok. Pak arepe metek, nek arepe jangan kan iki. Muile sing apik-apik mutek langsung sedugem ngono. Kalau kita bukan bakwan, soalnya paling gue bakwan. Ih, gak ini rombongan, ini gue mau buruk kekuan. Ih, langsung ceng.
putih tuh ada lobok. Ya. Botok memang merah. Berarti siapa? Tinggal lobok kan? Anu selepas, enak selepas. Bapak ini lek ning guru dolan. Iki era dudu ya nang nang yo. Anu mi terus kok elek tuwek, gampang enggak gelem anu. Iki nek wis dibajar kok ibu kok anak kuat. Ya Allah, delok ento dua kita. Ya tapi lek ngunduh jan dipilih sing anu Pak Duran Marco nak. Aku kan anu iki. Yo kayak iki tak dhewe. Sing nyek kene lho ora diunduh. Wah, kok bingung ya kon. Stres iki bingung kok mi. Kayak bosen ngono. Eh bener ojo ojo padha ndek kula nek lombok larang le metek iki angel sama. Iki iki kudu tangan loro kudu di alon-alon. Apa lagi rokok? Emangmu telem diworok? Udah dua lah, tak anu, tak undang nangin topan. Iki ki sak gerombol ki tak ambil rangkai ki sak gerombol ya tukulan aku gua winih ngono toh. Terus aku enggak kok bernandur. Gerombol kok malah kembang apa tak dilih terus ning pinggir kene dhewe ki dijual karena awak aku ki gak yakin dah tak bisa pokerke punur lomboke aku ngapusi dah kok. Kok kok langsung ngakur ya aku cong deloken ki terus pinggiran. Jalu siji ya Pak Dik. Pak Dik. Nek iki diangkat. Sik kok korke kok Pak Dik. Lha sing gandeng ya ora kena kek. Tah lu Pak Dik sing karo anu Pak Dik karo sipir ya Pak Dik. Sipire sing gak oleh. Wah, sipir loboke ditugel ngono lho Pak Dik. Sipire modar. Kok modar? Ya iya. Kuwi lho wis melekat. Dengan akar. Berarti kok sipire pedes. Iya, sipir kuwi mesti rasane beda. Rasane gurih, yen aku sing manis. Yen aku ndower, yen aku ya sedap. Ora tau ketemu bisa. Lah kok sesuk memang mau ngapa rapat? Rapat tong. Aku isuk senam. Tek kapan tar bertani iki? Lumen. Aku kenapa enggak? Iku umpok. Sopong sih, kan juara siji ya, juara siji lagi anu jadi mas sopong. Sampai ini lho, juara siji ngopong nih? MTQ yang tar. Neng, kok gak gini? Al-Amin. Aku ini, wes, ciri api tak tembok kasih. Iya, aku tau ini juga enak, tapi iya kok. Ya kok nek tak
ngebut. Iya, aku main sipak. Iya, bener kan gunaku tak tanduri ya. Iso ora kulombo. Iki lho, Mi, diku asik to, Mi. Nek panjenengan sing ngono niku to, Mi. Kula niku mboten percaya. Lah jenengan niku lho, kula nandur tomat iki mboten tugas sampean, tapi tugas terus terus iku. Lah wong panjenengan niku mboten ngerti niku, Mi. Kur tumbas mele, wah, nanggur bayi, buatan tumbas bayi, tapi gak tumbas. Wah, nanggur lomba, tumbas lomba, tapi tumbas lomba. Aku lho niku jembokan percaya, nek kali jenengan niku, nih, jembokan percaya belas. Alah, Bu Sama, kok aku ngomong aja buatan tumbas lomba, gak tumbas. Alah, Bu Sama, Cuma
ono enek limbo to. Kowe kok ora ngerah ape? Engko pertama mulai dikandani limbo kemi. Wah, umpi kan gede pade, gede bunur. Gone oh wong telu lah, lu siji sak kene kok. Wah, wong iki. Nek iki mu ya salah nek ku tak tumpengne to. Emang kayak iki wong. Monggo Pak Ji. Apa kuwi? Jebel ditinggal. Duh, kok ora mbak angkatnya pisan. Enteng jari. Enek neng nggih ngisor tokes. Iki aku dereng di. Mburi. Oleh-olehan, oleh lombok. Yang penting kita coba angkot, kita kembangku kemboja. Kemaku jangan aku pasien, di mati. Mati. Iya, enak sih cili rong. Di aku pasien kok mati. Ini kan ini ada bapak. Lah ngopo? Mati. Iya sore. Bisa makan bareng. Makan bareng piye tau mahmuni cici aku neng kene kok. Aku mau beli taponda. Taponda? Terus metu di? Aku metu irigasi. Metu irigasi? Thank you.